aja. Nanti langsung makan aja. Di TikTok sih, mumpung udah dicebok. Ya kan mumpung dae ora enak terus awakmu ora njogo sapa-sapa kan. Ya kan memang aku nek ketemu karo ketemu itu. Makane iki aku rene kae terus ya dijak nang ngene iki. Jan ngene tipe hotelan. Opo iki? Atar bening. Jane yo lah libur nang kene Allah ditan libur. Eh naik iling iki nang kuping iki ya Allah. Hai. Ama. Ngengeng. Eh mbok kuwe. Nang kenang. Dodol bakso. Dodol bakso 3-1 senti. Kebarane dikumpul duit ya, satusan ya. Wah, iki suweger, guys. Kocar-kacar kabeh. Ada gak kurang cilik mau ya. Iki ku luru panci sing elek-elek ae kan kanggo pembantu. Nek mampir sampu mampir enek bakso nganggur. Tapi barman kok mbayar 1 sentian iki. Ora nggowo 5 tok. 5 mangan piro san? 3 apa 5? 5 1 senti. Eh loro, mangan loro. Loro sik loro kurang 3. 4 1 senti. Anakku 3 1 senti. Kurang loro kas ke 1 senti ke. Ntar rezeki ya. Eh kira bakso tak tawari ya gamelan duwe. Aku tak tawari gamelan duwe. Sajane mantep iki. Nah, tuh. Bakso separo. Ora enak plastik ya, Cek.